Gerdu papak parimono, emak bapak itenono, aku mulai kangen jiwa raga duduk kangen donya brono. Rus kandhanono Rus, kanca-kanca semua gambar manjamino. Aku kangen pikirane Rus. Kandhanono ya Rus. Mendung gantung sumila bulan yawe matangi sing duwe gawe akeh rejekine ini menurut doamu sing duwe gawe sehat jiwa ragane sing duwe gawe dulure dewi. Ya mosok gak kenal karo aku. Yo iki sumo gambar. Wong sogene sak Jombang. Sapa sing duwe omah magrong-magrong ana pinggir rembong, tandurane lembok terong sing duwe udele bodong. Tak goleki ngalor gak ono, tak goleki ngidul gak ono. Aku mangan omahmu. Sampeyan kan nang omahku. Iya. Lawange gak ono, bojomu bukaan. Awakmu nang ndi? Salah. Takokku pisan sampeyan iki. Salah, sampeyan iki nang omah. Lawanmu buka, bojomu gak ono lah sampeyan nang ndi? Nang omahmu mo. Ini lusuh. Iki monoman ngomongno semua gambar kate ngalokno lurah. Aku yo gak gelem sih. Sanggup iki. Mula pemimpin iku gak gampang. Pemimpin iku cak, yo ora beda kaya iku lho. Ing ngarsa Sumtrada, ing madya mangun karsa, tukuri handayani. Wis sampe melawak kula tak melocakno. Nggih, ngeten para rawuh sedaya matur nuwun.